Kandhan-kandhanane do ora gugu anggepe apa? Wah. Waduh. Waduh. Unter siramu. Biasa tak cocok lawange ora metu terus tak bengoki gong menyang ora ngono kuwi ora ana suarane ming saka jero omah Bagong ngungu kirik to mbuh bocah kae kok angel kandhan-kandhane mbok coba celuken Kang rene le netepi kewajiban gara-gara ayo Petruk wis rene aku ya wis nang kene rene ya kocap kancani to sego kecap campuri merica Raden Gatotkaca sikro arep medal saking papan pandelian katinon saking Mandrawa tindake Raden Gatotkaca apa iki apa kaya omong apa sasmitane apa kae cendrong cangcang cungdang minggir ya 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 hop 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 jagat timu batur ora kuwi kowe entuk sandangan saka ngendi Gong kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca untir iya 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 engko sik untir ya untir engko sik aku tak takon niatmu piye ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wit saka gara-gara tekan bubarku tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo saran iso. Gak. Waduh. Kok Jawa Timur ya apa sih nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar lho kok jur nekat ora ya apik tenan kaya rupane lho wong kuluke we sesak kok sesake ndasmu jare nesu tenan kuwi ora lho kuluke pas iki ukuran pira 6 sirah apa gentong gentong mandake padasan iya iya wis ora apa-apa ra gelem ra gelem mau ngene iki ya ya wis sakarepmu
ana diseneni bubar. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sak karepmu. Alah. Alah apa? Gatut kaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ora iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong ki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kene gambar karang ya gambar ya. Sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjanan. Apik kene dadi Kresna. Ah iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek. Bagong nek ngono kuwi ora iso dipidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku. Salon. Ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatotkaca. Saking bombong-bombonge atiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondane iki. Saking bungahe atiku. Hei. Arep apa kowe? Sirah kok dicekel ora? Arep tak untir dengkulmu melacat ya. Oh, sirah kok arep diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono lho. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to, wah ngono metenteng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Hampuk, aman. Empuk nggon apa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng ah. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Ya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Ya. Iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji Brajamusti. Wah, jan bocah iki lho. Sirah kok dikeplak. Anjajal Aji Brajamusti dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Brajamusti ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Ora apa. Nembang sireng ayah. Mbok yo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki. Nek nyandang karo Gatotkaca kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witaradya karo Traing Witagani. Ya iya. Yo nembang yo. Nolo gareng nembang kok tak pinarsakake. Waduh. Pinarsakake. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Truk. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa nek ora Ibu Waranggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Gatotkaca, Nala gareng kuwi. kula aturi kendel sawet wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik.
Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet ngono. Wah ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah luput arep diuntir. Nyuwun apa, Reng? Nyuwun kutut manggung. Oh iya. Ki pamundutan saka banu bapake Mas Sopyan. Oh iya. Sore mau ngendika kok kaya bis ngerem majes ngono. Gatut kocane nek suwe ra omong angine metu dhewe. Sapa gong sing nganggo gong? Sir, le Basir Sah Bagus. Oh anake. Ora mbeda bapak lah. Kaget aku. Anakku nakal tenan iki. Nganggo sandang aku ya. Iya. Cilik. Muga-muga sok luwih lucu saka aku. Ha iya. Meneng wae iki engko nek wis nganggit, wah. Luwih atos. Dadi dalang sing luwih lucu membenggangkan tur kudu luwih atos saka wiyaga. Neno, wah rasane jan sopire sopirane alus, tur cangkeme mecucu. Heeh. So marai ngantuk neng meripat. Tangane dipijeti. Wah, jan ler kae. Dasare mobile bane gedhe kuwi sing dijenengi mobil layar lebar. Aja tak rasake to. Karang wong ki nek kepengin ngerti nek omong waton nyelekop ning. Heeh. Ane aku nek karo mobil iki fobia. Oh. Fobia ya apa buah. Wah, ngapura. Cah ora iso ngarani fobia radong. Heeh. Karo dahar emping. Heeh. Tur dasare duwe lara asam urat ayo. Wah, langsung melung-melung kae. Ha iya. Nah aku ya udan-udan ngene iki ngunjuke wedang woh. Sik sabar Truk, lagi disaponi. Lho. Kampleng mencelat ora. Wedang woh ki wedang sing abang made in Imogiri lho, Gong. Wah, tak kira nek ngenteni ling nglumpukke uwuh. Ora, seruput terus karo nyamikane apa jenenge iki bergedel. Waduh. Dasare campuri ndok ya, Truk? Heeh. Ndok kebo. Wangan nyeruput wedang uwuh utut manggung. Nek kowe wedange apa, Gong? Wah, kuwi ora anggur. Tembiling mencelat ora. Wedang jeruk, Heeh. kei jahe campuri sere. Wah, rajangi lombok. Kuwi wedang apa? Kuwi ya wedang uwuh. Heeh. Made in ku. Wah iya. Kei merica 2 sendok. Seruput. Heeh. Nyamikane sambel tomat. Wah. Wis. Ra lunga 3 dina. Apa? Mangsur. Arembang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petruk Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petruk meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lar Lampung gara-gara jam pira? Mbok nganggo aturan. Ah iya ya, Truk. Ah iya. Heeh. Direktur perusahaan apa? Penjualan ayam Jawa. Ayam Jawa kuwi ayame blangkonan kok ora.
tutuk ndasmu modar ora. Heeh. Ki lho, Gong. Sing marahi kowe nganti ana kancamu diusir saka jero omah. Karo sapa? Karo mbokne. Ling guyu keseron. Sapa e? Ambon. Ling ndelok streaming kok ning jaba omah. Mergo aku macak Gatot Kaca ngono. Heeh. Wis. Cak mecek wae. Cepetane dandan terus aku. Wah iya. Ya. Saiki sing pungkasan kowe le, Gong. Men rata. Aku nek ora sing hot, Oh iya. sing iso gawe awak ki sumuk. Ah iya. Ora nek ming wengi-wengi ya ora apa-apa perkutute, tutuk endase. Amen kutute kok Mangkel aku. iya. Nek ora kok mangkene iki rasane ati, rasa risi suwe ora di. Antil. Ora ditiliki, Mas ya ben. Kaku mbok ben. Anjen bagonge cangkem elek tenan. Ya, ngaturke apa? Kembang kapas. Kembang rawe. Heeh. Nah, kembang rawe iki sing istimewa iki iso berbagai tarian masuk iki ming ngerti aku sing tok angka. Ayo jelas no. Ha, sapa? Agi, Agnes wae. Agnes. Heeh. Ya iki ayo Nes. Jumenengno. Ya. Nggo esu-esuan. Nah iya. Heeh. Nggo tayungan. Oh, kowe apa gleleng? Kamerawe nganggo topi kok menungso ora entuk nganggo topi. Ndak blereng kok ya. Ah, Ya. dibawani sik. Ya. Ganti meneh kae mesti arep ganti meneh kae. Iki ki ngapa? Nggih. Rumasane ra. Wah. Nuwun nggih, Om. Nah, lumayan ayo. Iya. Profesional iki mesti entuk ngono kuwi. Heeh. Aku lek joget nganti salto barang kok ora ono wong ngekeki. Ha kowe ora usah perlu dikeki kaya ngono. Kandhan-kandhanane dorang gugu anggep kowe apa? Wah. Waduh. Waduh. Unter siramu. Konangan. Arep tak gledhek ndase semua. Pengen. Mesti pengen ta kowe. Le nyewa ning sablon ngendi? Nganggo sandangane konangan ndara pergatul kok untir sirahmu. Gatot Kaca Rama Buntut. Sedot kabeh regane. Bagong ayo. Pak aku nganggo sandang ngene Pak. Aja. Nek daramu do prisa kowe diajar. Men, aku arep mangayu Bagya ndara Gatot Kaca dadi ratu ning pringgondane. Sikron tete, gayo ngakok. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong, nggih Pak.